fans Aknil Lovers, semoga semuanya sehat selalu, panjang umurnya. Tetap dukung karya-karya Niken dan juga Mas Akbar. Terima kasih buat Aknil Lovers, I love you semuanya. SMA-ne ora nguntal sembarangan. Nggih. Lah awakmu cilane awakmu sing ngomong. Iya, aku kayak didusi ya ya ta. Yen didusi. Iya didusi. Dicawiki lek aku ee. Tondone apa tondone? Enggak, terus Ora nek pempese tondone. ngono kuwi disimpen nek jero Simpen. lemari ngono kuwi. Lah kae sing tak padahal bekas ee lho kuwi. Lah saking sayange mbek aku. Kene aku jarine roti. Iya. Iki kan ning gene SMA Negeri 1. SMA Negeri 1 Nganjuk. Nganjuk. Nggih. Kamu memberi ucapan apa Nduk Niken? Oh iya, harapanku untuk Ya. SMA Negeri Nganjuk 1. Semoga siswa-siswinya semakin pintar. Amin. Semoga lulus semua. Amin. Tercapai apa yang diinginkan. Siap. Semoga menjadi orang yang sukses-sukses semua. Amin. Amin. Genduk Niken Nggih. nak nembang mesti apik. Ayo, dipamerne suarane. Saya minta mohon maaf, Ya, ya. Mas Akbar. Oke, Tak oke. jenengan niku permintaan yang pertama niku gamelan apa musik manut jenengan? Yo, saya kembalikan ke Dik Niken, Sar. Iya. Gamelan apa musik? Sama Niken tahu duet karo Niken ya? Iya, ning gitu. Tahu toh? Ya, Apa lagune? apa kan? Cakra kembang. Cokro Kembang karo Dewa Tresno. Lah sing duet iki to? Laras Moro. Iki lho sing dadi bakul cilok sapa namanya? Hei! Silap. Beda kok. Sing gawe saos aku. Ayo, Duk. Ngene, Duk. Pripun? Didelok, dicoba nembangnya yang kekinian aja. Oke, Oke. oke. Biar anak-anak yang di belakang juga Contoh. Siap, betul. Nggih. Contohnya Sri Uning. Dulu. Oh. Ning yo. Aduh, maksudnya yang modern yang sekarang yang lagi Lagu sing viral saiki lho apa? bocah milenial roh ku lho. Di TikTok Perahu ada layar. Apa? Apa lagune? Oh Yo. itu ya. Apa, Mas? TikTok, Ya. Ya, Bukan. Nadanya Mas. Top Adanya topan ya, itu kan ada toh. Oh, top-top. Ya, Sop-sopan. top topan, mendung. Oh iya. Top-topan dulu aja, bentar. Nggih, nggih. Nadane. Nadane ndek nganu Mas. Wih, terus nek Kula pun angkat tangan. Diomongi aja nyuwara. Nanti kula acur-acuran. Kene iki pakai suara internasional. Ayumu tenanan ora editan sing marai aku kedanan pancen salahku dhewe ra ono sing ngongkon abot sanggane. Aduh, aku angel move on. Iki loh, bocah. Nanti saya nembang sama itu sama ada permintaan tadi ya. Oke, Oh siap. iya Bu iya. iya. siapa tadi Iya, iya. naik panggung mari ngene. Oh, gitu. Ini biar Siap. Niken dulu. Top-topan ya, Dek, ya? Top-topan, Duk. Oke. Yuk, top-topan masih bersama Niken Salindri. 3, 2, 1. Bersama Asta Brata. Oli. Suka-suka.
ampun adik. pamit hatiku pun rasa sakit. Ayo terus. Don. Top-topan zamanku sing gampang rusak hatiku. Luar biasa. Emang yang bagus itu rapnya, Dek. Oh. Dari rapnya itu luar biasa. Si. Kula pun Sik. angkat tangan. Sik iki sapa iki? Iki sapa? Iki wong apa setan? Kula tak pilih pamit. Ana sinden raine kaya demit. Ngapunten Mas Akbar. Ya. Niki perjanjiane tirose namung cak percil kalih kula Ah. Kali Mas Kudet. Lah niki sinten nggih Mas? Niki Duka. garangan saking sinten Mas? Ketoke kantin Nyuwun iki. sewu niki ingon-ingone sinten nggih? Ketoke kok anu. Sinten? Kene ketoke kok ketoke kok ngati iki ketoke. Rene Pak, Rene mriki. Kula pun Sik iki ketoke kok Masya Allah ya Allah. iki wong apa setan? Wilujeng siang, macange Mbak Limbu. Aduh, jadi suarane wedok lho suarane. Kaya demit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam dari Binjai. Ya nyapo. Kowe iki sinden kok malah ape nyuwani lho. Aja ngowe binjai. Tandu kan gedang tek. Ini wis karo omeh. Aja cecek-cecek lapono. Wis ngomong. Nyuwun sewu. Perkenalan. Ji, kula niki termasuk alumni SMU Negeri 1 Nganjuk, Mas. Siap SMA Negeri 1 Nganjuk. Siap. Alumni kula tasih pantaranipun Mas Akbar menika. Sik to. Lah kok aku ora tau roh nek pantaranku. Anu kelasnya benten, Mas. Ini kan kelasnya teng mlebet kula teng Jawi, Mas. Loh. Lah sekolahane Jawa. Kula terbuka kok, Mas. Loh, lah apa kuwi? Apa? Ya mboten wonten apa-apane nggih, anu terbuka kok. Oh, gitu. Sami tapi mboten lami kok, Mas. Oh iya. Kula sekolah teng mriki namung setunggal wulan. Lho, kok mau saulan po? Terus di DO, Mas. Lah ngapa? Halah perkarane namung sepele lho. Apa? Kan apa? Gara-gara laler aku ditokne, Mas. Laler Mas laler iso metu lho DO lho. Laler ki menclok ning bathuke gurune, terus tak bacok. lalere ilang, gurune. Budar. Oh iya. Murid Kowe wong stres. Tapi kula niki permintaan dari Pak niku kepala sekolah. Pak Siap, Asop. Bapak Muhammad Asop niku kan kala winginane kan kepanggih, Mas. Kula dipun bel kalian Pak Asop. Ditelepon. Boten. Ditelepon. Kepanggih teng perapatan kula dibel dindin ngoten. Oh, wong ngemis to kowe iki ngemis to. Ya ngomong di bel mobil. Lah kowe telepon ora duwe kok ditelepon. Non sewu paring asma sinten tak kenal maka tak kampleng. Ya. Tak sayang kok Namane. Injih dipun tepangaken nami kula Litiana Yamet Kudasi. Oh iya. Apik. Mbak Liti Yamet Kudasi. Nggih. Mriki badhe ngaturne napa? Kula badhe madosi jane mriki itu madosi sederek kula. Sinten? Goleki dulure sampean. Nggih. Sinten? Sekolah ning kene. Dados guru. Oh dadi guru. Sinten? Bu Fitria niku tasik kalih kula kan tasik niku to. Oh, Sederek. Maksudnya Kula kalian Bu Fitria niku tasik dulur Sinara Wedi, Mas. wedi ora wedi. Lah iki maksud iki dhisik tau golek wedi bareng. Oh, Bu Fitria nggih. Bu Fitria Masa sik dulur? Masa tasik sik dulur? sederek. Terus masalah wis ketemu apa ngomong apa? Yo enggak nyapo-nyapo, Mas. Yo kuwi kan termasuk guru favorite murid-murid kene to, Mas. Oh, Bu Fitria ya. Heeh. Coba nanti biar ke atas panggung saya ingin Nanti. tahu. Ya. berarti masih saudara sama kamu Bu ya? Fitria. Mana ya? Masih saudara belum tahu Bu Fitria? Belum. Higel, Mas. Bu Fitria iki lho. Lho. Endi? Lho kok coba urut. Sing di. Kae lho Bu Fitria. Sing di. Kae lho. Lho. Sing di kok
Loh, setok ngenakmu kok iso rene gitu. Golek sinyal. Kok sinyal kok. Nembang apa Mbak Yu sama sebelum Bu Fitria Ya. sama nembang dulu. SMU Negeri 1 SMA. SMA Negeri 1 Nganjuk. Ya. Kemarin juara 1 paduan suara internasional Siap. diikuti 12 negara. Sing latih sapa? Awakmu. Sing latih kuwi sapa? Sampeyan. Aku ki takon. Takon menteleng. Takon ora menteleng kok masa koyo ngomongi ae. Tapi luar biasa sekali. Ya sampean pamerkan suara sampean yang gini. Ji. Pamerkan. Ansal nggih. Oh boleh. Oleh. Boleh. Jenengan nyuwun napa lagu napa? Wes bebas merdeka bae. Bebas mawon. Takon ae ndang nyanyi. Aku lah elek lah yo ngisin-ngisini reputasiku sebagai Alah, murid teladan. Reputasi opo? Pak. Sopo? Pak sopo? Pak Abos. Pak Asop. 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 Malang kok piye mbok wolak-walik. Pak Abos ya. Pasti bose SMA siji ki yo Pak. Pak Asop. Asop. Pak Abos kuwi. Mbok wolak-walik kok Malang ngono masa kowe. Eja pamerno apa? Nyuwun anu Mas. Gamelan mau nggih. Oh, gamelan oke musik Kapakne. oke. Kowe njaluk gamelan arep mbok kapakne. Arep tak dol. Nembang. Pasti nembang ngono ya takon. Ah ya. Nyuwun pelok. Wah, selindro. Wah, iki yang namanya Nyuwun apa? Nyuwun apa? Pelok selindro. Pelok selindro. Apa ora oleh? Yo ra entuk ya dhewe-dhewe kok nggone kok. Pelok apa selindro? Selindro, Mang. Nah, selindro. Ya. Ya jan nembang isa apik ora suarane. Selindro ini sing pripun to anu, Mas? Yo ngene iki tintingane. sisa tak bianting kempos ya kemalan karo Mas. Ayo. Iya, Mas. Kuwi Dari selindro iki lho. Selindro. Nah. Iya apike suarane. Nduk. Urung. Kuwi lek geblak kagek apik, urung. Mas, iki nek iso anu kancing ning kamar mandi sing ngono. Apa? Tanya apa? Ganggu aku, Mas. Iya. Aku karo iki kan anu Mas, anak tiriku to, Mas. Nggih, aku asline anak iki bapakku. Oh, Bapak. Mas Percil. Dalam Sampeyan nak durung ngerti to. Sinten? Iki sing asli jenenge dudu Mbak Liti. sinten? Lah sinten? Iki iki namanya Mbak Anya Layangan Putus lho. Iki Mbak Anya Layangan Oh, Putus. lho. Ya, sampean kok ngenyek kula. Kula ini kan termasuk anu wanita seperti Kinan. Apa kuwi? Film Layangan Pedot niku pun Layangan gak Putus. layangan gapangan. Gapangan. Ayo tembang. Ayo Tembang, tembang. nggih. Ayo no. Ting-tingane, Mas. Wes ki lho. Oh, Mbak. Nah, neno no. Nanane. Wis ane. Simper ledang ler anandang nyempeng marang asa sondir cinde angore rek kopi rasa jal mangkalan domine Katon lembeane meraka sinter ledang ler angadang nyampeng parang asa sonde cinde angore rek ngopi naca cemengkel atu wile Katon lembe ane meraka simper ledang ler anandang nyempeng marang asa sondir cinde angore rek kopi rasa jal mangkalan domine Katon
katon lembeyane merak simpir ledang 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 lerang adang nyamping parang asa sonde cinde angore remo pinacak jemengkel adu milih katon lembeyane merak simpir ledang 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 lerang adang Selawi 26 parang asa sonde cinde jebul bagus itu rapnya deh. Oh. Dari rapnya itu luar biasa. Gula pun angkat tangan. Iki sapa iki? Iki wong apa setan? Kula tak milih pamit. Enek sinden raine kaya demit. Ngapunten Mas Akbar. Ya. Niki perjanjiane tirose namung cak percil kalih kula Kalih Mas Kudet. Lah niki sinten nggih Mas? Niki Duka. garangan saking sinten Mas? Ketoke kantin. Nuwun sewu niki ingon-ingone sinten nggih? Ketoke kok anu. Sinten?
kene kita kok. Kita kayak ngati kita. Rene Pak, Rene mriki. Kula. Mriki. Iki kita kok Masya Allah ya Allah. Iki wong apa setan. Wilujeng siang macange Mbak Limbu. Aduh, jadi suaranya wedok loh suaranya. Kaya demet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam dari Binjai. Iya nyapok. Iki kowe iki sinden kok malah ape nyuwani lho. Aja ngomong binjai. Tanduran dang tek. Ini wis karo omeh. Aja cecek-cecek lapono. Wes ngomong. Nyuwun sewu. Perkenalan. Ji, kula niki termasuk alumni SMU Negeri 1 Njuk, Mas. Siap SMA Negeri 1 Nganjuk. Siap. Alumni kula tasih pantaranipun Mas Akbar menika. Sik to. Lah kok aku ora tau roh nek pantaranku. Anu kelasnya benten, Mas. Jenengan kelasnya teng mlebet kula teng Jawi, Mas. Loh. Lah sekolahane Jawa. Kula terbuka kok, Mas. Loh, lah apa kuwi? Apa? Ya mboten wonten apa-apane nggih anu terbuka kok. Oh, gitu. Sami tapi mboten nami kok, Mas. Oh iya. Kula sekolah teng mriki namung setunggal wulan. Lho, kok mau saulan Terus di DO, Mas. Lah ngapa? Alah perkarane namung sepele lho. Apa? Kan apa? Gara-gara laler aku ditokne, Mas. Laler Laler iso metu lho DO lho. Laler iki menclok ning bathuke gurune, terus tak bacok. lalere ilang, gurune. Dar. Oh iya enak. Murid Kowe wong stres iki. Tapi kula niki permintaan dari Pak niku kepala sekolah. Pak Asop. Pak Asop. Bapak Muhammad Asop niku kan kalau winginane kan kepanggih, Mas. Kula dipun bel kalian Pak Asop. Ditelepon. Boten. Dibel kamu sih. Kepanggih teng perapatan kula dibel dindin ngoten. Oh, wong ngemis to, kowe iki ngemis to. Ya ngomong di bel mobil. Lah kuwi telepon ora duwe kok ditelepon. Non sewu paring asma sinten tak kenal maka tak kampleng. Ya. Tak sayang oblong. Namane. Injih dipun tepangaken nami kula Litiana Yamet Kudasi. Oh iya. Apik. Mbak Liti Yamet Kudasi. Nggih. Mriki badhe ngaturne napa? Kula badhe madosi jane mriki tu madosi sederek kula. Sinten? Goleki dulure sampean. Nggih. Sinten? Sekolah ning kene. Dados guru. Oh, dadi guru. Sinten? Bu Fitria niku tasik kalih kula kan tasik niku to. Oh, Sederek. Maksudnya Kula kalian Bu Fitria niku tasik dulur Sinara Wedi, Mas. wedi ora wedi. Lah maksud iki dhisik tau golek wedi bareng. Oh, Bu Fitria nggih. Bu Fitria. Masa sik dulur? Masa tasik sik dulur? sederek. Terus masa lek wis ketemu apa ngomong apa? Yo enggak nyapo-nyapo, Mas. Yo kuwi kan termasuk guru favorite murid-murid kene to, Mas. Oh, Bu Fitria ya. Heeh. Coba nanti biar ke atas panggung saya ingin Nanti. tahu. Ya. berarti masih saudara sama kamu Bu ya? Fitria. Mana ya? Masih saudara belum tahu Bu Fitria? Belum. Bigel, Mas. Bu Fitria iki lho. Lho. Endi? Lho kok coba urut. Sing ndi? Kae lho Bu Fitria. Sing ndi? Kae lho. Sing ndi kok Lho. setong enakmu kok iso rene gitu. Golek sinyal. Kok sinyal. Nembang apa Mbak Yu sampean sebelum Bu Fitria Ya. sama nembang dulu. SMU Negeri 1 SMA. SMA Negeri 1 Nganjuk. Ya. Kemarin juara 1 paduan suara internasional Siap. diikuti 12 negara. Sing latih sapa? Awakmu. Sing latih kuwi sapa? Sampeyan Lho, aku ki takon. takon menteleng. Takon ora lah menteleng kok rumah saya koyo ngomongi ae. Tapi luar biasa sekali. Ya sampean pamerkan suara sampean yang kene. Nggih. Pamerkan. Angsal nggih. Oh, boleh. Oleh. Jenengan nyuwun napa lagu napa? Wis bebas merdeka wae. Bebas mawon. Takon ae ndang nyanyi. Aku lah elek lah yo ngisin-ngisini reputasiku sebagai Alah. murid teladan. Reputasi opo? Pak. Sopo? Pak Sopo? Pak Abos. Pak Asop. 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 Malang kok piye mbok wolak-walik? Pak Abos ya. Pasti bose SMA siji ki yo Pak Pak Asop. Asop. Pak Abos kuwi. Mbok wolak-walik koyo Malang rumah saya kowe. Eja pamerno apa? Nyuwun anu Mas. Gamelan mau nggih. Oh, gamelan oke musik Kapakne. oke. Kowe njaluk gamelan arep mbok kapakne. Arep tak dol. Iso. Nembang. Malah Pasti nembang.
nebak ngono ya takon. Ah ya. Nyuwun pelok. Wah, selindro. Wah, iki yang namanya Nyuwun apa? Pelok selindro. Pelok selindro. Apa ora oleh? Ora entuk ya dhewe-dhewe kok nggone kok. Pelok apa selindro? Selindro, Mang. Ah, selindro. Ya. Ya jan nembang isa apik ora suarane. Selindro ini sing pripun to anu? Yo ngene iki tintingane. susah tak dihanting kempos ya kemalan karo Mas. Ayo. Iya, Mas. Kuwi lho. Dari selindro itu. Nah. Iya apike suarane. Urung, apike. Nduk, urung. Nduk, urung. Kuwi les geblak kake apik, urung. Mas, iki nek iso anu kancing ning kamar mandi sing ngono. Tanya apa? Ganggu aku, Mas. Iya. Aku karo iki kan antu, Mas, anak tiriku to, Mas. Nggih, aku asline anak iki bapakku. Oh, Bapak. Mas Percil. Dalam Sampeyan anak durung ngerti to. Sinten? Iki sing asli jenenge dudu Mbak Liti. sinten? Lha sinten? Iki iki namanya Mbak Anya layangan putus lho. Iki Mbak Anya layangan Oh, putus. lho. Ya, sampean kok ngenyek kula. Kula ini kan termasuk anu wanita seperti Kinan. Apa kuwi? Film layangan pedot niku pun Layangan gak Putus. layangan gapangan. Gapangan. Ayo tebang. Ayo, Tentang tebang. sih. Ayo no. Tintingane, Mas. Wes ki lho. Oh, baik, Mbak. Nah, no. Anane. Wis ane. Simper ledang ler anada nyempeng marang asa sondir cinde alore rek kopi rasa jaman kalaku ile Katon lembeane meraka sinter ledang ler angadang nyempeng parang asa sonde cinde angore rek ngopi nacat jemengkel adu wile Katon lembe ade meraka simper ledang ler anada nyempeng marang asa sondir cinde alore rek kopi rasa jaman kalaku ile Katon lembeane meraka sinter ledang ler angadang nyempeng parang asa sonde cinde angore remo pinaca jemengkel adu lilin Katon lembeane meraka simpir ledang ler angadang Selawi 26. parang asa sondir cinde angore rek kopi rasa
jebul. Yuk, sekali lagi. Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Nduk anakku Limbuk, piye yung ana dawuh mopo dikendoni dhisik ya suasanane. Ya, leren dhisik. Heeh. Ing awan iki, ing dina iki ora ana tembung sing luwih endah sing kudu diucapake kejaba mung puja lan puji syukur kunjuk marang Gusti Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa, ya Sang Hyang Gesang sejati sing wis ngayomi marang awake dhewe ngono ya Mak. Merga ya saka berkah lan nikmate panjenengane awake dhewe bisa kumpul ing awan iki kanthi kahanan sehat lahir lan batin. Amin amin ya rabbal alamin. Sing angka loro ya kuwi selawat sarta salam kunjuk marang Nabi panutan ya kuwi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumuruning para sahabat sak garwa putra Pak Wayah khususe Bagindo Hasan lawan Husain. Iya, iki awan iki nggelar adicara wayangan. Wayangan dalam rangka masih dalam rangkaian HUT ya kuwi ambal warsa alma materku tercinta ya kuwi SMA Negeri 1 Nganjuk yang sudah mencapai umur 41 tahun. Wow, ngono. Cara menungso umur 41 ki umur sing menep
Oh ngono. Umur sing menep. Tapi di umur 41 kuwi mesti akeh gapean-gapean utawi prestasi-prestasi yang akan diraih dan terus diraih oleh SMA Negeri 1 Nganjuk. Amin. Amin ya rabbal alamin. Uga awake dhewe ngaturake terima kasih panuwun yang sangat banyak kunjuk sapa wae. Kunjuk marang ya kuwi ingkang